iki mau nganggo gamelan rada ora patek cetok. Mula saiki aku kepengin ora usah nganggo gamelan. Vokal tok. Garingan, garingan. Pak Jiwan karo Mbak Ema garingan tak itu mping telu sing nabuh ming dadu ming kendang dadu. Kendang dadu. Ya. Seko apa-apa. Satu, dua, tiga. Gulung apa? Sekarang di sana nih, oke. Oh, betul, sebelah, sebelah. Yang pertama. Gulung Jawa. Ya, gulung Jawa. Satu, dua, tiga. Gulung Jawa. Dan